Para pamirsa ingkang dipuntresnani Gusti, tentrem rahayu. Kula Pendeta Harpin Karisma Santituta saking GKJ Purwokerto ing dinten Minggu 18 Januari 2026 lebet Minggu Limrah. Kepareng maosaken renungan padintenan ingkang kaanggit dening Bapak Pendeta Immanuel Adi Saputra kanthi irah-irahan Kandakno. Waosan kitab suci kapethik saking Injil Yohanes bab 1 ayat 21 ingkang mekaten suraosipun. Disiki Andreas ketemu karo Simon sedulure banjur dikandani, "Aku wus padha ketemu karo Sang Mesih." Mekaten sabdanipun Gusti. Kados ingkang kaserat ing Injil Yohanes, Andreas menika satunggaling murid ingkang wiwitan tinimbalan dening Gusti Yesus. Saksampunipun pepanggihan kalian Gusti Yesus lan mangertos bilih Gusti Yesus menika Sang Mesih, Andreas sanget bingahipun. Salajengipun ingkang dipun lampahi dening Andreas inggih menika manggihi Simon lan matur, "Aku wis padha ketemu karo Sang Mesih." Manah ingkang bingah sanget awit sampun manggihaken Sang Juru Wilujeng jalari kabrek atur paseksi ngaturaken kabar kabingahan dhateng tiyang sanes. Asring kita ngalami perkawis ingkang sami nalikanipun kita manggihaken bab utawi ngraosaken kawontenan ingkang endah lan aji saha kepingin nyariosaken dhateng tiyang sanes. Kados dene ingkang katindakaken ing lampahing gesangipun Andrew Carnegie, satunggaling pengusaha ingkang sukses ingkang kawentar minangka Raja Baja ing Amerika Serikat. Sasampunipun gayuh sedaya ingkang dipun pingini, Carnegie rumaos tinimbalan ginakaken raja brananipun dados berkah tumrap tiyang sanes. Piyambakipun lajeng bangun perpustakaan, universitas lan lembaga pendidikan ing saindhing jagat. Awit piyambakipun pitados bilih ilmu menika dados raja brana ingkang perlu kabagikaken. Semanten ugi bab menika ngengetaken dhateng kita ingkang sampun nderek Gusti Yesus nampi sih kanugrahan, kabingahan lan kawilujengan. Peparingipun Gusti sampun ngantos kita sidhem lan kaginakaken piyambak. Kewajiban kita nyariosaken pakaryanipun Gusti dhateng sinten kemawon. Kabingahan ingkang saking Gusti boten namung kangge diri kita pribadi, ananging ugi kedah kawartosaken lan kaparingaken dhateng sesami. Andreas kanthi bingah betos Simon dumateng Gusti Yesus supados Simon ugi ngraosaken karahayon kados ingkang sampun karaosaken. Kita sami kabrek martosaken kabar kabingahan lan nyariosaken dhateng sesami bab Gusti kita Yesus Kristus. Kawilujengan sampun kababar ing gesang kita. Mila kita ugi kedah mbabaraken kawilujengan dhateng sesami. Mekaten renungan padintenan ing dinten menika. Gusti amberkahi. Amin.